putihan cek ngene. Kan opo-opo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Arek lapone ya rene iki wis don. Yakin. Masalah buntutin nang ngarep yo. Kayak ngono jenenge buntutin ngono ah. Kenapa butuh jalan? Iku lho, ngisormu iki lho. Masalah potongan kok kecet kon. Anu, lahir batin Cak Takim. Hah? Lahir batin nggih. Oh iya. Heeh. Iya, lu napa. Sopo Cak Takim gak ono jajane. Ya wis ngene iki, kan maksudmu kan dari jajan maksudmu apa? Sopo Cak Takim ome wong monggo ya mau akeh sing tutupan. Jajane gak ono belas ya. Kok beda mbek sing yo biasane Cak Takim yo. Ulodomu. Iku wingi iku jenenge. Apa jenenge iku ya Idul Fitri saiki Idul Adha ini gendeng. Aku lho Cak Takim gak oleh sangu belas. Wingi ku wong nyamoni kabeh. Saiki gak ono belas ya. Wingi saiki Idul Adha. Plencung. Ya apa rek? Oh pancet ae goblokmu iku lho. Apa wong padha gak ono duit kan Cak Takim yo. Wah ganyang ngene kon, wong potonganmu kaya entung ngono. Mrene ge perkara tok ae kok ngene wong ae. Si. Kon nggo tas iki apa kon nggo tas iku? Anu gawe ada sangu Cak Takim. Kan kaya Cak Takim. Oh, ndas codot. Wis kok nyingkir ndas codot. Kon nang kene gara sumpek kae kon nang kene. Jampret iki. Nyangon ya Cak Takim. Nyangone apa gegem ya? Keplekno kene kon kene sumpek sama nyangoni kon. Ora kowe gak ono. Sama nyangoni kon tambahan. Mosok wong nyangoni sampean yo gak nyangoni Cak Takim. Nyangone apa katene? Ora kowe gak ono ya sangu aku. Jojok kene aku kon. Umume riyo yo nyangoni Cak Takim. Wis ngali ae awakmu. Nang iki sumpek tok tambahan. Tasku ngalu tambah warani pisan. Pancet nek geblok. Umume wong riyo yo nyangoni Cak Takim. Umume saiki diraya apa Idul Adha saiki gendeng. Pancet ae to rek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, wis nang ngaduk kono.